Ini wis tak tag ya iki ya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Banong. Lah sore-sore iki rek wis ora ana penggawean aku arep ngene iku. Menginterogasi Pak Tukang kayak gini loh, makut di kapan nih, kok dicagak-cagak isak mau nakai. Nah, iki lor, Mas Andon, ini gak apa kok iki? Ini gak ada kandang bela. Oh, gak kandang bela, wah, jantanan iki, karep gue kandang bela ya. Nah, iki lor, proses pengecoran teras lor, sudah dimulai lah. Iki Pak Sotir, Pak Supri, Mas Andon, aku sih bingung apa lo jendengnya Mas itu ekwi lo. Mas Jen cari. Hah? Muji Ono. Mas Muji ngono kuwi wae yo. Walang kok wingi iki ngomongi Mas apa kae wingi kae? Om Jin. Om Jin, aku bingung Om Jin. Oh alah Mas Muji tibake lo nang aku kae wingi ngapalno Om Jin Om Jin. Om Jin sapa iki jeneng iki? Mas Muji. Nah, nek sing kae lo. Tulkim. Iko mak ija lho rambe anake gawe anake gambreng sik ket waras kae iki. Suwengi nangis wae kae iki mbuh. Awas kesandung lah kuwi lho wesi. Nah iki lho iki meneh iki. Meneh ya Mas Andon iki ngecore ya. Iya. Yo saiki iki agek dicakaki. Hah? Mari bodo ya ora apa-apa. Ora ngapa-ngapa. Wis mari bodo aku wong iki rasa menek nang jero nisor kono iki wae lho. Iki tanggane sebelah di Bandung. Iki ra kate tangga lho ceritane. Kok dhuwur dikeki tampar, dikeki ngene iki lho kaya tali pramuka kae lho nek monggah menek. Ya, kur ado tanggane. Nah, iki meneh tanggane kene lur. Tanggane sisih kene. Tanggane. Nah, tanggane lah kaya kuwi to Mas tanggane. Tangga rek tangga, tangga iku sebelah kene memunggah dari sini belok kanan. Srep munggah tek tek tek. Nah, begitulah nanti ya. Ilustrasi. Alhamdulillah. Se ilustrasi yo, Lur, sabar sik. Urung rampung karange yo. Nah, masih diangan-angan ya? Masalah kamar gampang. Lah kakekmu kono aku mau kira no kirek no kayak kamar ini sore kene iki. Wah, iya ta arek ra godak iki piye to. Mana kayak kanan sepeda. Jero ini kemana kena dinggung lebok ke sepeda lur. Sepeda kayak gini. Kayak gini gue ngandang lek sudir bareng kayak gini loh. Wes yang jero lo. Terapi masuk angin. Oh, ah, terapi masuk angin lebu kono rek. Dijamin? Langsung mati. Alah kepiye lah jero masuk angin mau mau turake jero kono. Mama saya plepek. Coba tabet ki. Parah. Wis jan nang kene iki tukange pangerten kabeh lur. Seneng aku iki wis. Ayo piye to, Nduk? Ayo tak momong rono kae yo. Tak momong ning sawah kae yo. Ayo ndelok kontol. Ndelok kontol. Nang ndi? Nang ndi? Kon iki nek gering kok mesti njak rono iki ngopo to yo? Kae iki jan. Kro. Oh, lah kae ana ulahe kae lho. Lho. Mbak. Ala yo ki awake kudu ora kepenak ki lho rewel wae, Mbak. Heeh. Aku yo ki men. Ayo, ayo. Ayo, ana apa ne, Mbak? Tangkep njel. Ditangkep njel. Sing ditangkep iki sapa ya, Mas? Kok mau nangkep iki? Kuntule. Kuntule ditangkep njel, no. Lho, njel. Sawahe banyune oke yo, njel. Ayo kecek yo, njel. Eh halah-halah, anak-anak kelar pati yo iso gering kowe. Duh, to kandhani. Iso ngono-ngono dhewe jane. Eh, Njel, menang kan Njel? Pringe ge lo Njel iso mlungkung-mlungkung Njel. Aku ngantek tobat ndelokno putuku sitok iki. Ngene iki sajane kaya sitok, ngene iki wis ngenes. Apa maneh iki sejina koyo ngene. Langsung kendhat paling yo mbae yo. Wis fit sitok iki wae fit. Nah, iki pringe padha cuklek lur wingi kena angin. Duh, iki cuklek. Padha mengkelung-mengkelung kabeh. Soale pas wayahe ngebong iki lur. Nom-nom iki pasane. Sing iku sing tuwek dientekno. Dadi kena angin, kena ngombang-ambing dadi aku sing ceklek lho, ceklek kabeh. Wingi iki karena nek kene iki. Dadi kena puading ya, Mas? Heeh.
apa jenenge? Nek sik enom ngene iki nek gak ana sing dienggo sendenan sing tuwek ya dadine koyo ngene iki. Heh, kene gendong mama mati ya. Jo ora nangis, lho wis melok mama kok seneng nangis. Sana. Ana ngapa to nang ngene disekae ku rek? Jangan rono mbak, cek lega atine mbak. Jangan rono. Wis cek lega atine. Anakan yo yo. Astagfirullahalazim. Nana pit kon kok tak salah watu tambahan kon rono koyo. Bocah kok. Jane kupingmu kuping teko rempeyek panjene kok ora dublek ana arek nangis ae. Kok jeneng mbokne iki ya ngono kok garangan yo. Aduh. Ala lur, lur tak lungguh kene. Aku iki sekesuk ta lur, ora leren. Mumet ae jan. Tenan ra leren belas iki mau iki. Kapan ya Bandung lerene? Ora tau leren jane. Iki ya wis alhamdulillah yo diparingi kuat. Diparingi orang iya, sampai serata sampai sambat sikil ya bisa oh, lah aku ki mas yo ta lah nek gak loro ya ngomong gak loro nek adek loro ya loro mas yo peksuan kepiye ya nek loro ya wis tetep loro nek ngene iki pirang-pirang ora dirasani sih ora dirasani penyakit cek minggat ora dirasani cek nole nang buri iku nek dirasani penyakit yo nole oh melo maneh kae sapa Elis to? Alah wong Elis sikit mau ki mblayange kok. Aku jan jebung kok kandhane kan dikandhani. Dik sing manut yo, aja nakal. Kok tapi nek aku noleh titik, tring wis ilang. Jan, anakan jin. Aku kan nek gowo mesok. Iki mbok-mbokane jin. Mbok-mbokane jin. Tapi jinak, Mas. Nek jinak ini kan gak garang. Lho, semprotanku. Hah? Semprotanku keri. Nang ndi? Isik butah ta? Ini lah betul tak sempurna, bongkotan. Walah ya lor, ya Allah lor, ya apa lor, dilungkasi katanya bodoh lor. Posone ya apa, bisa kuat lah lor, harus dikuat-kuatnya ya lor, ya harus kare saidik muno. Ini kaya aku gimana raso nutup lor, kaya kaya lo ya raso nutup. Saya ini buaya, wis kewenceng luar, kabengin ini biasanya katanya wayai. Nah, iko. Sopo? Elis. Anak anjin. Endi? Endi? Endi gak ketok, gak ketok gak ketok. Mrene arek. Pasir-pasir ora. Ora, ono pasir-pasir. Ya iya. Ya ngono ku lur dolen. Kok nang kene iki koyo ngono rasane iku saking senenge ae ae Mas yo. Ono koncone lagian niku terus nek nang kono kan ra iso dolan dhek itu. Heko, heko. Oh, wis iso gonceng. Oh, wis iso gonceng. Ayo ngene iki njuk terus iso nandi-nandi. Lah, nang kene iki mang wis didusi sapa? Angger-angger mulai wis ganti klambi wis adus mboe iki mang. Ayo klambine diska kabeh mbok peki terus meneh diska iki sesuk mudur aku mang klambi. Klambine diska sakanane mok nggo sing ndok omah kae isih ana ndok omah. Lah terus meneh sesuk diska iki entek klambine mudur ra klamben yo dis yo. Eh nang iku nang ndi lo bancikane lo? Lha, kok iki kepiye sih, Lis? Hah? Le. Bancian apa sih, Bu? Nah, kan iki ana bancane ngene, sing apa ta caya? Cuklek. Alah, ya Allah. Mana tak pasangane kayu jati kae, Lis, men rasa cuklek, Lis. Wes, nang kono digonceng rono, Mbak Diska. Aja rono, rono wae. Nek rono bablas ning kali kowe iki kok. Reme cuklek sembarangane cuklek. Ya kono ora kono ora kono ngono. Ala sandal lugur. Mundur. Nek ra iso mundur medhun. Nah. Sandalan sike, sandalan sike. Wis adus barang kowe iki ya lah lah jan. Bocah halah halah. Hati-hati ya. Ya. Oh, ya pinter lo wis gedhe kok sisa nek tuku jajan men iso gonceng ya. Men iku men ora situke mlayu, situke numpak sepeda. Lho, wis tegen. Ayo mu biyen sakmene iki jajal iso numpak sepeda. Wong SD kelas 6 e bokonge wong ditubruk. Nubra-nubra kok sapi ucul sepedaan. Pipit ya.
Ha wong pancen ijo lho Pit, kowe iki arep rekene kepiye? Wong sepeda ontel lho tong sampah, mau tubruk nganti nublek kabeh lho piye jajal. Lho kan akan mindset ku ngene, emang awak kle babras. Antek mindset numpak sepeda nek keset iku ya iya, mindset apane? Ya ayo. Nek mikir sing kelaku diboyo apa yo? Aduh, gak wis dimane gedhe dimane babrok. Wis, wis tenan tak akoni lur. Elis kae iki is the best pokoke wis. Anake Bandung tenan. Satu-satunya. Oh ayo, monggo-monggo, Pak. Ini masih saudara, Lur. Walah, tak pikirne sapa to kuwi mati. Lah ya panggling aku tewase. Are mancing balik. Mancing. Angge panggling ya tak eh lalu iki mang teko tanggul mulih tiba si raja blarek iki wis dikekrek ya wis apa-apa wis alhamdulillah wis aku ora ngekrek ngono lho lur lho sing elek-elek iki diguwangi nggo ngobong bediangan ya ya yo heeh sing apik-apik digendeli sing apik-apik digendeli arep digone ndi mas yo mbokan arep dinggo gegenen lur lah iya wis seneng iki rampung kayu nih iki kayane nih sisa deket ae mas yo iya kayak iki kok apa mas sisa kayak kok mangkel ning kono kan preng ora nganggo apa sisa oh sisa ya mas aku iki bingung ndolek kayak iki lho mas dincep kene ning endi si pete iki cendang uwo lah oh iya ndak ayo rambutan bareng kok rambutan pete karo klengkeng nek klengkeng iki sirku iki kepengen ning ngarep lho mas iya ning ngarep bae sih cuk oh iya waculke ning ngarep bae ya sone dipapras gak ngono iki sisuk gantine iku klengkeng rambutane ya nek ngarep po mburi ae mburi wae heeh rambutan klengkeng pete kayak ngendi ya oh iya Paculke ya. Kalau muncul. Oh. Iya. Ya bener ya, bener kowe tenggar kowe iki. Wes kowe iki blareke wes ya nek ngono. Karang Bandung iki ya nek kedung karep ya ngono kuwi. Heeh, dari Bambang ojo adik melok-melok lho, Cak. Meneng wae wis kiri pacul. Kerep padangku sama sing kepacul. Lah, kok iku digawe sing sing iko ya. Sing kae diobong lah ya ora apa-apa ta ya. Sing kae kae. Heeh. Oke, kayu-kayu cilik-cilik bene kanggo. Oh. Enak kayu cilik-cilik, Bu. Cepet. Ayo, Kak, aku mengko takon. Cepet garing iko. Oh, oh, iya wis, oh, dake kene wae ning ngono kok dienggo bakaran nek kate magrib. Kok ranting-ranting garing-garing iki, Kang. Ranting-ranting patah nek ngono lho. Iki kayak gini iki kok dise ngobori Jamila cara cocok cebrik. Lah, aku duwe mana lho, sini lho, sini lho. Ceritane Cak Bambang sedina iki mang tak tinggal mumet wae. Lah kok dheke gawe papan uyuh. Oh ya ne Jamila iki ngene lur, lagi kok Jamila ngoyo. Srut bablas ning kono kae. Nang talang njuk menggok ning timba. Dadine kae iki wis ana jarene lho, wis ana segelas jarene. Ana segelas ya. Arep mbok jamu kapan kuwi? Nah iki intile barang iki intine sing Indonesia mah mbok anu apa Mas? Urug. Wah, gemblong arene tok diuruk. Anyo piye ya sisu uyone iki? Ah, sisu uyone iki oleh nyiramke dicampur banyu. Oh, tak pikir dike uyo tok ngono. Oh, lanas sik kakean. Lanas po? Heeh. Oh. Dadi campuri banyu. Oh, ngono. Campuri banyu lho, jadi disiramke. Mana siramke sawiku kae, Mas? Oh, oh. Sawi-sawi kae, tomat, jembaran dinga iki. Tomat iki njaluknya gawe maneh wis dhuwur kok. Tomate lembu kembang iso. Oh, ayo wis anu wis kembang-kembang dong. Oh, kembang iki. Lho, kembang. Oh, kembang iki, kembang. Iki kembang iki. Ning kene cepet lemu. Oh, kembang. Terong wis nggurung iku dhuwur. Oh, terong wis mulai. Lemu-lemu. Terong iki kenteni dhuwur dhisik. Tapi cepet mati gak terong iki? Hah? Terong iki cepet mati apa ora? Ora, lha wong sing jare dhewe seneng ngeglek nganti suwi kae lho. Nganti uwu-uwu ngono kae. Kae iki apa kacang-kacang ya wis jom rambat. Iku wis digendhol tadi siji wae ya rasa duntinge cilik-cilik.
Apa? Ah, iki kan aku ora piye nang njero ae. Nang njero koyo ana nang ngono iki kandengane. Iku koyo abeng-abengan kuwi lho. Heeh. Ana ireng kayane. Iku kadung gambreng, gambreng. Kayak iki kadung melek ya wis ngono kae lur. Mangkane mbok. Hah? Gelem mulih Mbak Elis. Lah kok arek blayu maneh iki nangis maleh. Blak, Elis balik maneh? Aja anake memreng kae kok. Heran lho. Bocah kok ora gelem coba omah lho jengkel aku rasakno. Teko sekolah duk iki ya tak dulang mangan. Ya, batinku nek wareg tak ngantuk, nek cara aku mari mangan ngantuk turu. Nek Elis ora mari mangan ucul malah bablas sampai sore. Arek cilik jaman saiki kita lho, ora diwedi. Tenan tak akon iki. Seje mbek awak-awak biyen, awak-awak biyen iku lho. Arek mbokne iki aku dhewe iki sing ngalami yo. Celuk. Nur. Iya, Mak. Wis ngene wis wajah iki kan semaur iki wis kaya wedi kaya. Iya, Mak. Malah nyedek glawis glawis. Lah apa, Mak? Ngono wis wedi. Nek cah saiki. Elis ngono. Woi. Rene nang ke Bali. Aku iki sak pengen dolen. Lagi serampang sandal anakan iki. Wis iki perlu digembleng sing tenan tek-entekan kudune. Dek winan iki wis ndewe di tak tuwaboke mbek panci bokong iku. Saiki penyek kabeh. Njaluk tabok kurang gedhe antarane. Iki bokotan. Lah yo, kok ngrasakno bocah saiki ya lalah. Saiki sampean ngerti lho wingi tak kanani. Banyu ku wedang sepanci gedhe sing sampean biasane tak dudukno nggih ngodhok banyu iku. Dinggo nyiduk iki. Ora dinggo nyiduk sih, kepiye ku critane wingi kurang ngerti. Kaya aneh sih, kaya aneh. Sing tanggo biasane nggodhok wedang sing cilik sing ana gocekane panci cilik ana gocekane iki lho lur. Iki iki dikek minyak goreng. Sing ngerti sampean sing digoreng apa? Krikil. Jarene nggae crispy. Kaya ana YouTube. Ha yo kakek ning ngono. Krikil crispy. Watu iki dikikil digoreng jarene ben renyah. Tibake yo ora renyah wong watu digoreng. Ha iki sik akalane. Mari ngono. Antarane ciduke kemang ki dinggo nyiduk banyu. Ah tadi sak panci ki lengotok ta menak kan. Oh. Lah takon yo ngaku tapi ne apike ku dek iki ngaku. Lis, sapa sing gawe mainan niku? Banyu. Aku. Mau gawe apa? Goreng krekel, crispy jarene. Batu crispy ning ngarani. Goreng batu pri crispy. Ning gak iso crispy kok manjane ning ngono yo kok gak disalah ngono kuwi. Jan lah mbokah ngono sakno cah sitok kae. Saiki ning mawon wae. Oke. Oleh kendel. Oh iya. Pokoke anger ketok blarak ceblon nang diseret medun, blarak ceblon seret medun ngono wae. Wis pokoke ngekrekine kok oleh-oleh seminggu ta oleh-oleh 10 dino. Sok bodho ngembakar sikil. Sikile kucing. Nalo iki ki apa rambutane tak kongkon nandurke Cak Bambang ki. Nggih, ning kene ta. Ayo mau ki sampean ngomong nang endi? Kene iki wae po yo enggak? Yo. Kono kan ana kontrol campur-campur asal-asalan. Maksudnya dalam muntel. Sepurane lor ngene iki awo. Gak aja dikatutno gak tenan kok. Ya aku males ngedite dino iki aku lagi gak enak awake. Walah, la iki lur iki di ninggi sing ngene iki men jero. Nek kurang jero mundak ambyok nek kena udan. Oh. Enak ini nggih song ini iki nandur. Bercocok tanam. Oh, iki ki lak iki kuwi ana obat semprot, Mas. Men ra diuleri. Bolong-bolong ki apa, Mas? Walang apa uler nggih, Mas? Apa kepik? Walang sangit kok ne. Kepik gak ono. Oh, semut. Oh, lah dalah semut iki tak peyek kapok kon. Oh, halo mbok ijo ya Mas pisan yo. Lombok wis ijo ya. Heeh. Karang iki wis mari diiku diramut kayak iki. Kangkunge wayahe ngerit, Lur. Kangkunge sik kuru-kuru. Soale biasa. Kuning iki wis kuning. Hooh, soale biasa, Lur. Kayak menungso kae lho nek sik perawan nom lak ya kuru-kuru langsing-langsing kae. Kone wis mak-mak baru. Nah. Bener ya. Sip. Nah. Ya. Tak teruk no lemah ya. Kaget aku tak kira no cacing. Ayo.
yo ya. Iki lho. Duh, saking kelinggis. Duh, yo kan ya yo. Kudu ae. Minta kandhane tak lur. Tukangku iki to ora tak urusi. Mangan-mangan dhewe mule-mule dhewe ra ono sing ngero. Ya wis tukang, sabar ya Pak tukang. Sampai disiapin file aku ngomong. Wis tak tepakno kabeh ning ngomisan. Cumane ya iku mau lho. Ora ditunggoki. Ora ditunggoki. Ora apa-apa Pak tukang ora butuh ditunggoki. Mangan-mangan. Lah nek ditunggoni malah sungkan. Nah iya. Wis jembek Cak Bambang. Ini rada ditunggu, ingin ini kok ya orang dan bar rada ditandur rada ditandur beleset tadi menit besok wong mas di kandang ya tandur kayak kayak malah wong tengor-tengor tambah tangan lunggu lola kayak kepiye kok tambah lunggu nyoba lunggu ngekrek iblara oh ngekrek iblara iya iki dibuka ae ya. Yo, diklendek ya. Disuwek wae ya. Iso ta? No. Yo ya, iki langsung berat ya. Sembrat ya. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Wis. Tanam buah rambutan. Tebono. Buah rambutan madu nanti, Bos. Sini. Ben kena matahari rono. Ha iya wis ngene iki to. Daune. Wis ngene. Kok dicagaki ya berarti. Jakai, terangin kalau rubuh. Yo. Hei, ada jaka. Si, si. Tali lor men ra doyong. Cara ngono iki iki digip. Men disupak. Yes. Alhamdulillah akhirnya ketanam juga iki rambutan. Muka-muka ya, Mbut. Kowe iki tumbuh subur. Pasane. Pasane sambiku. Rambutan aja mbut tok. Oh iya. Rambutan meneh kowe wo sing akeh yo tak tandur wis apik nggone loh ora nggon sing sumpek yo moro ketiban blarak ra itu ora blarak engko nek tiba iki ngene kok tuing ngene nah wis ya sesuk gari nandur kelengkeng dijenengi sapa iku rambutane rambutan iki tak jenengi merah santika kan merah rambutannya kan merah santiku jenenge tikai ku sing nandur tika pagabean lur rampung koyokane meneh petene nang endi yo mas ndukure maneh ndukure maneh tapi pete kudu panas e pete iki kudu tenggar mas ngisor kono ngisor ngendi kono anding jeruk kuwi ngarepe pawon. Ngarepe pawon kuwi lho, ngene kayu-kayu kuwi lho, Mas. Iya ya. Nang kono wae. Oh, wis ra popo. Nang kono iki dudu nggonane dhewe, Mas, kowe iki ngamur. Kok kayak iki nggone bulek e? Ya kene lho, Bu. Ndur kene? Yo. Yo. Yo wis ra popo. Nah, lho iki ya. Wis mulai berangsur-angsur resik ya. Kangkung wis ana godhong telo, ana rambutan, ana terong, ana kunci, ana lombok, ana tomat, ana sembarang dinya ana. Pohon dhuwit ya ana, ning sik urung tukul. Cek tak tandur. Wingi tak tanduri 5000 ana. Ya wis ya lur ya cukup sampeyan videone Banung iki katinggae magriban. Cara-cara arep nggae bukoan ngono lho lur iki mangki tak deloke sayurku isik pontek iku mau. Engko nek entek ya awak dhewe nyambel.
Hah? Apa? Nyambel, apa mas? Nyambel. Ini nyambel loh. Engko bukone nyambel wae apa piye mas? Tak takoni. Nyambel iki to lamole iki nyambel apa ya mas? Iki diret. Diret kuwi. Jangan kangkung. Ah mas yo tambah loyo mas lo. Wes gampang lah kok dipikir engko ya wes cukup sampeyan ya lur ya videone bareng sambung sing nambung meneh maneh ya lur ya. Iki Kang Min agek cakut mulai sehat, dadine cakut mulai ngevlog, dadine sementara ora iso ngevlog akeh dhisik ya lur, sementara sik. Engko nek aku maksa Kang Min mundak Kang Min tambah ambruk maneh mah cotho ora iso ngevlog ya lur ya sepurane sing akeh dhisik. Tenan lur, iki karang wonge agek mengik. Makane wonge ora kakek ngomong ya ora iso guyu, biasane guyu. Ngono, saiki ora iso guyu. Meneng ayo. Ya wis donga dinunggu wae lho tak dongakno dulurku kabeh di manapun teman berada semoga sehat selalu panjang umur banyak rezeki dan dimudahkan segala urusannya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.